Ini anakku ini, anakku ini yang lamun ya. We, we, we. Dengan anak ini. Sampai emak tuh bingung rasanya. Sekolah itu ya mau. Ayo di ibu ini. Ayo di. Ayo ibu ada. Ya enggak ya pada. Ya enggak ya pada. Apa mu tadi? Apa mu simpanmu provokasi ini apa provokator ya? Sedat. Kamu jurusan agama ta? Jurusan apa? Pes mari skripsimu berarti ya. Ujian. Kapan ujian nih? Agustus. Ya terus Agustus. Sedat. Bahkan mikir. Iki pangane ben dina apa? Bubur sagu ya, gak no gula aren. Bubur sagu, sagu buburan bendino kuwi. Nomor loro gedang kepok karo walokole gemimil, gua sitok loro langsung waras total. Paham ya? Nang satu itu gula merah bubur aren. Heeh. Nah. Gedang kepok kali walo. Kuwi gemimil sing gua loro-loro sadurunge mangan. Tentang waras. Kuwi mikir apa to, Nduk? Hah? Apa makanya nyambut gawe ta yo? Nyambut. Nyambut gawe. Lha apa dipikir? Terus kan niki lebih lho nyambut. Nyambut. Ki pun nyambut gawe ndi ta? Dereng kasih badene jebul santen. Apa? Kasih badene jebul santen ten lho, kasih badene. Jarok nyambut gawe berarti iki, ha. Kasih badene. Makanya kok malah mikir kula kowe ke siapa ta yo? Kulo ta sami. Dadi apa ya, Pak? Wis tak dungu dadi wong sugih iki. Kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kafi ya mufil ya fatah. Ya ngene ya mufil ya fatah. Ya ghani ya mughni ya fatah ya razzaq ya ghani ya mughni ya fatah ya razzaq. Ya Allah ya latif ya latif ya latif ya latif. Ki nyambut gawe sembarang kok dibarokahi Gusti Allah. Sing penting ibadah kenceng tak toke kusung suki. Penamu nggih. Kulillahu ma malikal mulki tutil mulka man tasya'u wa tadzil mulka mimman tasya'u wa tuzil man tasya'u wa tutil man tasya'u biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir tuliju laila finnari wa tuliju nara filaili wa tuliju khaya minal maiti wa tuliju maita minal khayi wa tadzuku man tasya'u bi ghasab. Yes. Jengko dadi wong sugih nyambut gawe sembarang. Tak leen ya. Tak dongakno munggah kon dhuwur kono wis. Garing ibadah tata pun boleh pulang. Tang ya, tang tang. Wis gak sampe karo apa-apa nduk dan nyambut gawe. Garek iki. Iki mbek iki sik endi mau? Iki dulurmu to, Kang? Ene. Saya ini perjanjiannya piye iki? Perjanjiannya dibalik apa enggak? Dibalik apa ora? Balik no ya? Bu bancain nama apa neng gini? Bu bancain nama apa neng gini? Neng gini cuma papat seket biaya nih. Ditulisan juga pulpen yang ini, nyata bancaan yang ini. Bancaan yang bincang Senin malam kosong ya, bancaan. Gitu sama ini. Ah, cedar ini. Ini. Langsung bancaan balik. No. Nggak ada, baru mbak muda mati kok. Ya saiki piye? Ya. Ya.
Lah ya engko tak dumeke. Karwate saiki. Sampe nang ndi, Kang? Gue mati nek. Siapa jenengmu yo? Seniti. Kok kerjane ku mboten lancar. Kok gak dhisik-dhisik mbok gorene. Mboten kesemar. Alamate ndi? Jerjo. Priyan. Priyan ndi? Tulisan ya, Mas. Halo. Sing lu sapa ta? Ki kowe iki? Kalau ini kita mati nggak tuh? Ya mati. Nomor beli di beli piro? 3 5 Gak sadar lu mau. Mikir watan Senin malam Selasa nggih. Mriki mana ngono to? Nggih. Jelek waras, masuk waras yo. Maju. Iya, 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 iya. Oh yang ngono wong jempol, mbiyen wangi. Kowe nek mung rapi dhewe telu aku. Eh percaya pengobatan lu ini. Iki mung langsung waras ya. Aja resik ya. Mati yu dulur wedok. Ini berobat kon ndi ya? Tak duit. Sedot. Sedot. Sakno yo. Yo sakno. Ya tengok kok. Nah. Nah. Bentar siap nang kono. Filter. Bentar ngono sirae. Iki kok ora saiki wae iki lho. Padha bingung ta. Kok tau wegang men pan. Mboten, Pak. Iki lagi mati kabeh keluargane. Paham ta? Dipek dunyane. Astagfirullahaladzim. Citok-citok juga eh. Dia anak pira ta? Dia anak pira. Budi dia anak pira. Budi niku ya kan. Heeh. Balak sapa saiki? Niku sing bajing pun sing Mas, sing kan niku. Nggeni griyane ki ambek. Heeh. Pak, apa niku nate mboten krono. Nggih. Iki ra buat menawi Selamat pagi, muka teronongan. Nah, weh, sup. Sip. Warasa iki yo pondok diwasi. Ya nduk ya. Sem-sem. Kecak paling jenengan apa? Iki mung waris pagi emo. Halo. Wong ora jantung kringet teh-teh langsung playon. Operasi apa? Iki ta. Lho kok akeh pun penyakit teh. Niku. 15 tahun. Metu. Ya Allah.
Diangkat. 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 Gak dilatih. Bendina dibiasa seperti ini ya, setiap hari ya. Ces. Lemas yuk. Lemas. Lihat teknik bu ya. Seperti biasa ya. Ya. Loro kabeh wae. Ya Allah. Ya Allah. Gua demit kak. Gua demit. Ya lungo. Kalem-kalem. Ya, kelemahan wong iki. Rip. Cita lagi. Ya. Apa nih? Sira apa nih? Apa nih? Apa nih? Ya, catatan nih. Rip, catatan nih. Ya. Ya, saya tak catat nih sih. Nanggo bagi tak apa Kang ya, digenten. Ya. Jalan jual barang saya, kehi. Tapi kelemon ibu. Ini kerja apa kang we? Ada mana we? Nah, neng di. SMK Krian. Jangkat. P3K apa? Apa? Santet yo. Santet iki. Ya Allah. Eh tenggok kok. Dibantar. Nang loro. Nah. Nah. Sepatnya marah sayu. Tambah biaya iki kok salah aja dadi wong sugih. Tapi kan wong sugih pe ora duwe pe. Wih. Iya. Iki aduse banyu pitung masjid bendino. Heeh, masjid. 20 dino lah Mas. Heeh. Panas ah. Sedap. Sedap. Step, push, ayo tengok kok.
Pirasane yo, sudah apa gak yo? Heh? Pirasane? Eco. Iki jerit jerit kok yo ki. Iki wes enteng apa wes uenteng apa? Abelek no ya? Ego apa gak we? Dan selamat, iki nek kena kabeh, kena kabeh. Belok saiki. Tak mlaku mlah. Lho, dawe mesti entek piye iki? Wis sampe ta? Ki mung digawe. Iki tak bareng ngono, kresek. Kresek le. Ini tinggal sing gurung sama kan masuk sini sing gurung. Lagi ni le. Perang langsung ini, ini. Cukup gurung. Ah, ini kau yang ini, gak perlu kau pakai. Ini pembiro, ini pembiro. Lagi lagi melo anakmu. Nek karepmu piye saiki? Karepe piye karepe? Pengen sugih, pengen duwe bojo, pengen kerjane lancar apa pengen wis biasa wae? Kerjaan lancar, dapat suami. Deal? Deal. Langsung iki engko gak guyon aku tenanan. Kalian nanti sama lihat TikTok saya setiap hari ya. TikTok. Langsung nanti Mas ya. Sama tulis adatnya apa. Nanti nek dungo setiap hari mandi ya. Minum. Minum ya minum. Wah, gara-gara bareng tondo, ini bener bojomu mblayu. Wes. Rasak, lu rasaknya itu. Ki lara ngelu to iki. Lara ngelu. Kene lo Kang. Kene lo. Kene lo. Kene ana mbok sapa ibu june. Tubal kayak anak di. Ono. Ganteng ya. Kita langsung tak sekusi tuh balik. Kita ibu jumbo rasanya, kita enak. Ya saya kerasa ke guru tolong ulana. Lagi mau ngaji. Oke, saksinya ya. Saya. Kan gue kan gak apa-apa santai wes ya kresek kresek semuanya kresek yuk kresek tak tarik wisan mas kreseknya bu boe kreseknya siap perang langsung perang duk induk dembe patar kabe kang ya semampet nah kang nah santai tinggal gue Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amantu billahi wa kafatu bi jibti wa taqut wa tafsatu bil urwati wa usqalan bi syamalah Allahu sami'un alim. Nyateng sun merangi demi penyakit santet tumbal lan perkara karma sengkala kang kasebabaken saking kejatane makhluk langit makhluk bumi. Ora peduli ku sapa. Padha ajur dewi-dewi sing ngejur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ugi nggak sifat Allah kang ana ing dodo. Padha lenyap kabeh sifat marat kang ana ing jasad padha lenyap kabeh. Sifat penyakit ki metu kabeh, ke metu kabeh. Aku yang muni watuk sama watuk bareng-bareng yo. Siji, loro, telu, batuk semuanya.
Batu semuanya, yang kelas. Terus. Batu semuanya. Nah. Allah la ilaha illallah hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm la ma fi samawati wa ma fi ardhi man dha alladhi yashfa'u ya Allah mama benati wa ma qatam wa la yuhitu nabi sanil mila bi ma syaa wa syaa qul ya samawati wa dha alladhi yashfa'u patok patok tuh patok terus timbul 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 ya timbul ya lah coba syuting ya lah coba syuting ya coba syuting ya patok nah sifat Allah ini metu hus kabeh metu sifat jati metu ya sedot yuk tanah hus sedot hus lemas lemas sedot hus ini kejadian lagi pun anu lebih riset di rumah sakit.